Kopi diwadahi gelas. Gelas kuwi nek tugel ora kena dilas. Diwadahi lepek, lepek nek ndelehno epek-epek. Kowe tumon lepek disunggi. Oh iya. Kadang manten ketok jelas Ki kabeh tamune dijejeli gelas. Lah nyapo kok jejeli Lah gelas? dijejeli gelase. Iya. Dadi manten nek wis anu ya, nek wis dadi manten kena diarani istri. Nah, istri utawa ibu. Ikhtiar bisane utama. Wah, ikhtiar bisane utama. Wong lanang disebut suami. Segalanya untuk anak maupun istri. Lha iki temenan iki nek gak anu gak duwe dagelan anune. Awakmu kok iso to bak ngene iki? Lah yo golek sandang pangan lohar ya sak. Diotak-atik ngono ya.